perbedaane. Nek manungsa tama iki nek sinau sekolah gurune cek manungsa padha manungsa. Tapi nek wis manungsa jati, gurune guru sejati. Dialah niki nek paring wahyu paring kuwi ana 5 dalane ya. Nek gak swara ya rupa, nek gak rupa ya rasa, nek gak rasa ya ganda, nek gak ganda ya daya. Mas Hendra tuh, kok akeh sing milu sedulur sejati ini dugi pundi mawon terus sing tanglet. Kulo pengen nderek pripun carane, Mbah? Tapi rumiyin buka pertama Remabu Wali niku dateng Nganjuk. Mulane warga daerah Nganjuk niku kathah warga sedulur sejati. Sedulur sejati. Nek trimo direndahno. Napa perlu negara niki nang diserahno wong njaba, terus wong negara wong sak Nusantara iki dadi budak kabeh ngoten. Kados jaman sakniki niki. Ayo bangkit, Nusantara bangkit. Lan liya-liyane. Nggih. Nggih. Nek lagi alim tok, lagi kanggo awake dhewe kok. Nggih, lah nek manungsa tama wis kanggo tiyang kathah. Wis kanggo wong liya, ora mok ngopeni awake dhewe. Lah, tataran 6 manungsa terakhir padha jempolane niki. Nggih. Bar manungsa tama lagi disebut manungsa jati. Lah niku wau, sejati. Sejati iki bener. Mulane ayo manungsa kudu ngerti bener. Mergo nek ora ngerti bener ya salah-salah dilakoni dianggap bener niku wau. Ngawur nggih. Ngawur. Lah wong edan nak ngawur. Nggih, ora ngerti patokan. Nggih. Nah, butuhe untung. Nek nang kesusahan ora nyumbang tambah njaluk. Nah niku. Mbok nek ditekani 7 sore tambah nggawa sumbangan? Mboten. Mengkon bar 7 sore mesti tambah nampa amplop. Lho nggih saestu. Wis gak usah basa-basi. Nggih. Wis basi kok digawe apa? Nggih, ora basa. Bahasa yang terang. Bar manungsa tama lagi manungsa jati. Manungsa jati manungsa sejati. Perbedaane manungsa tama karo manungsa jati, Mas, perbedaane. Nek manungsa tama iki nek sinau sekolah gurune cek manungsa padha manungsa. Tapi nek wis manungsa jati, gurune guru sejati. Satu guru, satu murid. Maha guru, mahasiswa. Nih. Nggih. Lah kok angel tenan kok jero. Lah iki lho wae wong Jawa. Gak ono ning buku apa gak ono. Kitab agama apa gak ono sing niki. Kena apa? Kok lagi kok gak dibukokno ya ben disinau nang nom. Ora ngono, Mas. Mulane wong Jawa iku, kawruh Jawa iku utawa doa, mantra ora oleh tertulis sakbenere. Contone kaya Caraka Jawa. Nggih. Caraka Jawa iki ora ana tulisane mestine. Ya. Mergo wahyu kuwi. Tekone apa? Swara. Nggih. Gusti Allah niki nek paring wahyu paring kuwi ana 5 dalane ya. Nek gak swara ya rupa, nek gak rupa ya rasa, nek gak rasa ya ganda, nek gak ganda ya daya. Nggih. Lah, kok ngerti lah? Ya sinau toh, nek pengen ngerti. Wong ora gelem sinau kok pengen ngerti iki kon ndi sangkane. Nggih? Nggih. Nah niki wau. Monggo. Teng pundi mawon, sak lumahe tanah Jawa, cek nek Jawa Timur, cek nek Jawa Barat, Jakarta, Bandung niku Jawa. Cuman nek mriko iki wilayahe wilayah Pasundan, nggih. Leres. Wilayah Pasundan, Betawi, wilayahe. Nah, Jawa Timur nggih ngoten. Enten Banyuwangi, Blambangan, Osing. Nggih. Enten kabeh wong Jawa urip nek tanah Jawa kok. Nggih. Mbah, niki kan kuwatah. Kalau mau di Mas Hendra tuh, kok akeh sing milu sedulur sejati ini dugi pundi mawon terus sing tanglet. Kulo pengen nderek pripun carane, Mbah? Nggih, ngeten nggih, kula tak matur. Sakniki sing nganggo label
sedulur sejati niku mboten namung teng Tuban mawon. Soale asal-asale kawruh niki saking Rama Abu Wali. Rama Abu Wali iku daleme Pandaan, Kabupaten Pasuruan. Nah, tapi rumiyin buka pertama Rama Abu Wali niku dateng Nganjuk. Mulane warga daerah Nganjuk niku kathah warga sedulur sejati. Sedulur sejati. Lho nggih. Sanes lintune. Dadi warga SS napa sedulur sejati wadah. Lah kenging napa kok do seneng sinau nggih pengen ngerti. Ben gak dibodohi. Nah, kan urusan pribadi to, Mas. Urusan kemanusiaan, kepribadian. Dadi sing disinaoni iki awake dhewe. Nah niku wau lah carane kula nerusaken iki welinge teng mriki mboten enten buku tertulis sinaune. Nggih mboten enten napa nggih ucapan sing tertulis mboten wonten. Secara fisik mboten enten. Dadi namung ucapan. Niki mboten bareng ditulis namung saged diapal mawon. Lah mboten lali mboten. Mboten lali. Nek kurang percaya monggo. Mungkin nek ampun sambung plek nempel sauripe ora ngrape lali. Nah niki rencang-rencang lek badhe gabung dan sedulur sejati langsung mawon nanti ada di bio nanti bahasa adminnya nanti mendingan dikasih sumerep alamatnya. Ngeten Mas, nggih ngapunten nggih. Ojo disponsorno, ojo ditawakno. Mergo ngeten. Sing derek sinau dateng kula. Nggih. Kirangan nek tiyang lintune lho kirangan. Kula niki mboten angsal ajak-ajak, tapi nggih mboten angsal nolak. Ngoten nggih. Tapi nek enten sing ngerti liwat napa nek badhe nderek sinau monggo. Tapi kula mboten ngajak nggih mboten nolak. Ngoten lho. Nggih. Tur tatanan tenggen kula mbok menawi nggih benten kalih sing teng derek-derek liyane. Wis jelas beda, Mas, jelas beda. Jelas benten nggih. Nggih. Ibarate padha warunge tapi kopine carane ngolah ora padha. Nggih. Lain lubuk, lain belalang. Laras. Nggih. Barjo menawi enten wejangan monggo saderenge kita akhiri. Oh nggih ngeten nggih namung kula pesen kemawon utaminipun mligi kanggo wong Jawa lan para generasi penerus. Nggih. Kula pesen wong Jawa aja sampe ninggal Jawane. Supaya ora ilang Jawane. Mergo wong Jawa nek wis ilang Jawane berarti ilang jati dirine. Nggih. Manusa nek wis ora duwe jati diri, ora duwe harga diri. Mulane diremehno karo bangsa asing. Nggih. Dianggep wong Jawa iku rendah, nggih, direndahno. Mosok sampan trima direndahno. Lah nek trima nggih monggo. Pun sauripe sampean dadi budak mawon nek trima direndahno. Napa perlu negara niki nang diserahno wong njaba terus wong negara wong sak Nusantara iki dadi budak kabeh ngoten. Nggih mugi-mugi mboten. Mboten nggih. Saged nggih. Nggih mboten kok mugi-mugi semboyane nggih. Kita harus merdeka lahir batin. Lahir batin. Nah, merdeka lahir batin. Harus cerdas. Ayo belajar bener. Nggih. Ayo belajar ngerti. Nggih, belajar cerdas. Nah, awak dhewe aras-arasen sinau, aras-arasen belajar. Sok kapan ngertine? Bangsa niki lak ngene terus. Wong Jawa urip ning Jawa ditata cara Arab. Kowe nek ra gelem melok cara Arab, dosamu tunduk-undung. Nah. Wedi, mergo napa wong bodho niku lemah. Diwedekno saithik wedi, tapi disanjung saithik mumbul. Niki wong bodho. Mulane aja dadi bodho ben ora dadi budak.
Nggih. Ora ana wong bodho dadi majikan. Ya dadi budak derajate wong bodho. Nggih. Kados jaman sakniki niki. Ayo bangkit, Nusantara bangkit. Nusantara bangkit. Mula weling kula kangge para kadang sinten kemawon ingkang semrep angsal kula ngoceh niki teng pundi mawon, monggo kita aja sampai kelangan jati diri. Nggih. Makaten ingkang saged kula aturaken jer asesanti Sura Sudira Jayaning Kangrat Siya Brasta tekaping olah Dharma Stuti. Sura Dira Jayaning Rat lebur dene pangastuti. Becik ketitik ala ketara, sapa kang bibiti ala ya ingkune wahyune sirna. Sirna larut topas tapis tanpa sisa tanpa tilas. Sapa wae kang sedya ala bali marang kang gawe ala. Sapa kang sedya becik muga-muga dadi warga penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Ing wasana matur nuwun. Rahayu, Rahayu. rahayu, rahayu sagung dumadi.